mahal harganya Niken Salindri. Wah, kaya ngono kuwi. Ya nduk nggih gugah semangat sak urunge aku ngaturi Cak Julang to Mas Julang. Kowe tembang nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga patresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejo Agung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Niken Salindri.
tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Ibaratnya dong, wah kan. Saya gede awake ya. Terus malah saya cantik kaya ngono dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya. Agate video call biasa iki belas mbuh janji nyapuk. Ayo. Mongko ben-bengi iki Niken tak impekke terus lho jane. Bukese tau ngamuk karo aku, masa. Aku iki lak dolan HP ning kamar. Dheke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sak digabloki. Lah piye? Dari dhek ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Kok ngawut ngono modele lek ngimpi, mbok lek ngimpi nganggo aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya, urung anu ora. Ayo. Luar biasa. Yo Mas Dolang coba nggih gemene wektu. Ayo. Men pinarak ana pepanggungan. Ya. Ditumpake prau layar. Ya. Dasare mongso Jawa.